Faslun ay hadza faslun yukra den makruhaken apa at-taqairu ngatok-ngatokaken ay iksaun ngatok-ngatokaken fil kalami ing dalem guneman aji mandek-mandekno banget-bangetno bitasot duki kelawan dawak-dawakaken kalam ing atase menungso kelawan dawak-dawakno kalam ing atase menungso Mas alis titik oleh ngomongne arti masalahnya sedikit tapi dalam mengatakan dengan menggunakan mobil Pertamina. Maksudnya menggunakan mobil terpanjang itu panjang lebar kan mobil Pertamina itu panjang lebar. Jadi dimakruhkan mengatok-ngatokkan itu apa bahasa Indonesia niku. Kalam dengan banget-bangetaken apa bahasa Indonesia niku. Aksok ngatok-ngatokno iku memusat-musatkan maksudnya membesar-besarkan kalam. Ini tidak hanya besar-besarkan tapi melampaui batas dalam kalam, karena tidak harus besar dalam masalah arti ini, barang cilik dibesarkan enggak. Termasuk menekan kalam, termasuk apa itu namanya dalam bahasa dipas-paskan dengan sajak. Mari kita bersemangat untuk dengan tekad mendapatkan kebahagiaan di akhirat dan di dunia dilepaskan dari melarat, sehingga kita dapat segala sesuatu bisa kita dapat dengan berbuat. Misalnya ngono kae niku jenenge ya banget-bangetaken, gak pas-pas orang di pas-pasno niku makruh. Wa takallufu sajai fil kalam bitasadduqi wa takallufi sajai lan merdi-merdi sajak itu yaitu tadi menyamakan akhir ayat, itu namanya sajak. Mari kita belajar supaya pinter, besok akan jadi dokter, kendaraannya helikopter, kalau di darat pakai skuter, kalau jalan cuma muter-muter. Akhirnya kekurangan darah, minder-minder, aku miter-miter. Watakalu bisa saja lan merdi-merdi, lan kelawan merdi-merdi saja, yaitu sajail. Saja itu menyamakan akhir ayat. Misno senajan orang ngemis ya panggah ono, senajan wujude ora sepiro, sing penting kita nrimo ngene ya. Momo-momo kabeh niku jenenge sajak. Wal fasokati lan mase-maseaken. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niku yo makruh yo serasa menemen watasanu ilan gawe-gawe bil muqaddimat
dengan kata pengantar alati atadha kang biasaken ngalati sapa al mutafasihun pira-pira kang fasih. Biasanya kan gitu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ala nabi wa ala alihi washabi wa man walah wala haula wala quwata illa billah wa ya ayyuhan nas ittaqillah. Ini. Kita tidak boleh mengalah, kita harus belajar mengalah. Tapi ya tetap sregep sekolah. Jenenge mukadimahnya diperindah-indah di fase-fase al mutafasihun kang merdi-merdi fase wa zakhari fil qaulan dan poles-polesi kaul, hias-hiasine kaul. Bagaimana perkataannya itu didengarkan manis. Itu biasa yang dilakukan oleh mubalik di masa kini agar yang mendengarkan bisa mentertawai sehingga undangannya diulang lagi. Ini nih, itu termasuk makruh yang semacam itu. Fakulu zalika mangkodes kabane mengkono tasadduk takallufu saja wal fasohah wa tasannu'i bil muqaddimat allati yatadahal mutafasihun iku minat takalluf saking dimerdi menekankan alias ngoyo al mazmumi kang den wodo. Jadi melebihi batas di dalam mengungkapkan sesuatu ini adalah penekanan atau usaha keras yang dicegah, yang dimaki. Melebihi batas di dalam menyampaikan kalam dengan cara memperpanjang kalam, menekankan sajaknya, menekankan fasihnya, buat di dalam mukaddimah, dalam pengantar yang biasa dilakukan oleh orang-orang yang sok fasih. Mutafasihun itu yang sok fasih. Yang sok fasih. Wa kadzalika yaqulu takalluf al-mazmun takallufus saja utawi menekankan saja. Ini ku sajake ditekan-tekan supaya padha kabeh. Mari kita belajar biar kita tidak kurang ajar, sehingga kita besok akan menjadi pengajar. Dengan teman-teman kita sekarang itu bisa sejajar. Ini ku termasuk menekankan saja yang dimakruhkan. Wa kadzalika mengkono makruh at-takhariyu temen-temeni bidaqo ikil i'rab yang dalam lembut-lembute i'rab. I'rab di fase-faseno wawaksi lugati lan kesite bahasa kesit itu bahasa gharib, bahasa yang nggak terkenal di manusia, yang sehingga orang-orang awam sulit untuk memahaminya. Seminarisasi jane kan ya untuk klarifikasi menjelaskan permasalahan haji mulai diseminalisasi
macam-macam. Kita jangan gapleisasi. Sasi itu malah makruh itu sini. Jadi barang-barang yang semestinya mudah tapi sulit. Diseminasi segala sesuatu yang sudah terjadi. Niku jenenge wahyu lugat. Fi khaliq muqatabatil awami, ngono iku mang makruh kemang ing dalam waktu ngitopi wong umum, wong awam, gak paham orang-orang awam. Sakit apa? Wong sakit kompilasi ya. Sakit apa jenenge? Komplikasi kompilasi akan dibawa nang Pukismas. Ayo arep nang Pukismas. Yang puskesmas ya dadi Pukismas. Kapakno akan dikoperasi. Yang sulit-sulit ya. Pukismas kok untuk di koperasi ini gimana itu? Hal yang bagi upaya kita ento dengan sapa wong sedengan iki ya terlalu bodoh jangan, terlalu jeli jangan. Fi mukhatabati dalam mitapi wong awam. Labdan saing alafat ya paham kang paham ing lafat sapa sahibuhu wong kang duweni lafat rahman kan paham jalian kang jelas walayas taskiran ora amrih ngebotaken sapa wong ing lafat adil dengan lafat sing gak jelas gamblang mudah. Berarti inilah bahasa santri. Bahasa santri itu barang-barang yang sulit dipermudah. Tapi kalau bahasa intelektual, barang-barang yang mudah menjadi sulit. Warna-warna ngono ae dikombinasi. Di warna-warna ngono ae wis to. Rawainang riwayataken ingsun bi kitabai Abi Dawud ing dalam kitab lurune Abi Dawud wa Tirmidzi ana Abdullah bin Amrin bin As radhiyallahu anhumah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal innallaha iku yubghidu sengit sapa Allah al-baligha ing wong kang banget-bangetaken minari jali saking wong lanang aladzi kang yatakhallalu kang nyela-nyelani sapa aladzi yatakhallalu wa yatakhall aladzi kang yatakhallalu al-baligha aladzi kang yatakhallalu khalalun kang nacataken sapa aladzi bilisani kan
lesane ala zika mata khalalu kaya oleh nacataken apa al-baqarah tu sapi qala turmudi hadisun hasanun wa rawaina fi sahih muslimin an ibnu mas'ud radhiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam halaka kerusakan sapa al-mutanattiqun wong kang banget-bangetaken perkara atun al-mutanatti'una bira-bira wong kang banget-bangetaken perkara salasan kali kang kaping 3 kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing alaika halakal mutanatti'un ping 3 kala ulama yakni al-mutanatti'ain yakni ngarepaken sapa Kanjeng Nabi bil mutanati inakran pira-pira wong kang kelawan mutanati al balighina ing pira-pira kang banget-bangetaken bil umuri dalam pira-pira perkara membesar-besarkan perkara niku jenenge mutanati wa rawaina lan yataken ingsun fi kitab Turmudi an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna min ahabbikum ilayya inna min ahabbikum temen sedune iku tetep sing saking luweh demen-demenaken ira kabeh ilayah maring ingsun wa aqrabikum lan luweh marak-makaken ira kabeh mini saking ingsun apane majlisan yaumul kiamat dalam dina kiamat iku sinukum bagus-bagus ira kabeh apane akhlake besok itu orang yang paling dicintai Rasulullah, yang paling dekat dengan Rasulullah dalam tempatnya adalah orang-orang yang paling baik akhlaknya, bukan ilmunya, bukan ibadahnya yang menjadi tolak ukur akhlaknya. Di antara akhlak itu tidak memaki-maki orang lain, tidak menyakiti orang lain, tidak menyebutkan salahnya orang lain, hanya menjatuhkan saja. Seperti kemarin gitu. Cuma wa inna abghadakum lan temen luweh murka mukara kabeh ilahi maring ingsun wa abadikum wa abadakum lan wa ada ira kabeh mini sing ingsun yaumul kiamah iku asar sarun kang akeh omongi sithik nyotoni wal mutasaddiqun lan wong kang dawak-dawakaken omongan gegeri wong wal mutafayhikun wong kang sombong, wong kang gedhe-gedheaken, wong kang sombong. Wal mutafayhikun lan wong kang sombong. Qalu sapa sahabat ya Rasulullah, qad alimna teman-teman ngerti ingsun asal sarun. Nek maknane asal sarun kula pun paham. Iku tiyang sing omongane rada niku lho akeh banget kemericik nerecol ya omongane. Banyak bicara. Biasanya orang yang banyak bicara tidak banyak melaksanakannya. Tidak banyak orang yang melaksanakannya. Wa inna abghadakum ilayya wa abadakum minni yaumil qiyamah iku asar sarun
lek sarsaren kula pun paham wal mutasaddiqun dan maknane mutasaddiqun yen iku tiyang sing dawak-dawakno omongan famal mutafahikun saniki mutafahik niku napa ya Rasul qala sekali Nabi al mutakabirun mutafahikun itu maknanya sombong mutakabirun qala turbudi hadza hadisun kasaran qol wa sar-sar te maknane sar-sar ikwal kalamul kasir ake omongi wal mutasaddiq te maknane mutasaddiq man wong ya tatawalu kang dawak-dawak sapa man ala naswil kalam Waya bezu lan nglalaken sapa si man alai mengatasi nas dawak-dawak omongane sampai orang lain tersinggung wa'lam ora sirana mesik lakukan iku layat keluar manjing vitaming jam maca taksinu al-fadil khutobi memperindahi lafaz-lafate ahli pidato wal mawaidzilan pira-pira tukang maidah ilam dalam yakun ing dalam marikala nira tinemu iku fiha ing dalem fiha ing dalem dalam yakun fiha ing dalam al-fadil khutab apa ifratun melebihi batas wa ighrabun lan nganeh-nganehi menyampaikan kalam sing gorib-gorib yang masyarakat malah justru nggak paham kalau bahasa sekarang itu bahasa al-wayangi ngapunten ndara demi nyelametno negara mamerta qalu ya Rasulullah ini kulo wal tasati keman yung yatul kang dawa akan yoman jadi tidak termasuk memperindah kalam yang dilarang lafaz-lafaznya tukang khutbah mau itu kalau tidak melebihi batas dan tidak menggunakan kalam-kalam sing gharib sulit dipaham li'anal maksuda kontemesi kang den karepaken minasa ing kalam utawa saking al-fadil kutab wal mawaid iku tahyil qulubi tahyijul kurubi ngobah-ngobahaken pira-pira atilatu atillah azza wa jalla wali husni lafdz kar bagus lafat biasa ing dalam iki mawaid dan wa'ad
Ya anal maksud min mawa'id iku tahyijul qulubi ngobah-ngobahaken ati ratu atilah sewajalah wali husni lafzi lan bagus lafat fi hadza ing dalam iki kutab mawa'id iku azharu wala husnul lafzi biasa wala husnul lafzi lan yaktine utawi bagus lafzi biasa iku asarun la bedahirun kang bertelo al-fatihah.